Nah, ngono kan enak toh. Iki disponsori Cuca Cula. Sambil pampat wis iki akeh. Sambil wonge nganu lho. Apa karo Jo, Duwo kok mereka pendelku kutah-kutah iki lho, modal. Nah, cemit jimbe. cuman jimbe. Mbak cemit jimbe. Iki bakarane nganu iki nang teflon nih. Iya, ayam bakar tepon guys. Tapi ya nggak apa-apa lah. Gawe kukruk. Ya kok ini botoke bareng iki. Botok anu mau. Kono nek botok aku pengen